Kula Ndara Permadi sampun kula tembangke ular kambang idep-idep kalian nenggo dawuhipun paduka Den Ndara Permadi kaki wis ndak antepi anggonku maringi lan mbiyantu sedyaning para Pandhawa antuk papan kang kepenak kanthi babat alas wana marta kaki ndak jaluk samengko saisa muga maringi dalan kanggo para Pandhawa kaki inggih Ndara monggo Ndara dipun kawiti kanthi niat ingkang sae lan tansah meminta marang Sang Hyang Agung supados tansah kalising sambikala nggenira lumampah ngangsalaken papan ingkang prayogi kagem para Pandhawa Ndara. Semareka den prayekna semuriris eka balik tityoni kandhayani trisunde winayang jati dimen ora kesuwen kaki Semar kantinen sak anak-anakmu kanggo nderekke lakuku kaki. Mandepoten sinong ati gawe kelar nararyambak srusutira pamong sang mang rampak soyong gonggoro kita umangsa
Iki ana satriya bagus cahyane. Den kowe sapa lan darbi sedya apa? Mapan ana ing wana marta kene, Den. Iki ana wujuding buta. Cat katon catora. Apa kowe bangsaning jin? Oh, la dalah wasis iki. Iya, pancen aku sing tunggu alam kajiman kene. Kowe sapa, Den? Takon marang aku. Raden Permadi. Raden Permadi. Iya, dasar kepara nyata. Kowe sapa? Weh, ya. Yen kowe takon karo aku. Aku Wilawuk. Wilawuk, iya, dasar kepara nyata. Duwe sedya apa kowe mapan ana ing alas kene, Den? Anggonku mapan ana ing alas kene. Ora ana liya kejaba amung bantu marang Kakang Mas Bratasena. Anggone bakal mbabati alas iki kanggo kamuktening para kadang Pandhawa. Jebul kowe tunggale satriya kae kang gawe rusak ana ing alam kajimatan ya ana ing alam utawa ana ing praja Indraprastha. Wah, kena pringgake becik bali ya, Den. Isih iman karo bagusmu. Yen kena tak pringgake becik kowe bali aja ganggu gawe ana ing alas kene utawa ana ing alam kajiman kene. Kena mbacet ora kena ya mbacet. Wah. Oh, nekat bocah iki. Yen pancen ora gelem minggat saka ngarepan ora gelem bali saka kene. Ak kuntapke nyawamu, Den. Ojo endo. Ayo. Iso nglawan kowe. Oh. Mandek.
Semareka den prayitna semurire seka balik teteyane kandayane ing la tala iki sapa ana pawongan sarwa merkewuhake yen lanang kok kopek nanging yen wadon kok brengosen sapa wonten apa well kula niki Punakawan Semar abdinipun Ndara kula Pandhawa well adalah la dalah. Wonten apa? Kok kaget ngertos nek kula abdining para Pandhawa. Jebul iki sing tak goleki. Nalika semana aku nate diwejang dening Bathara Wisnu. Yen ta ana satriya kang didherekake dening Punakawan mlebu ana ing alam kajimatan. Ya ana ing alas Wanamarta. Kuwi tegese praja kajimaning Indraprastha bakal ganti jaman. Ya kuwi ana ing alam ing manungsa. Wis dudu ana ing alam ing bangsa jin. Mula Semar iki wis titi wahyane. Aku bakal masrake pusaka lisah jayeng katon. Kelawan watu timburu ndak pasrake marang kowe. Kelawan para bendaramu Semar. Lan aku njaluk pamit. Aku njaluk pamit bakal manjing ana ing alam nyata. Kaki Semar. Inggih, matur nuwun, Ndara. Semu Banyuang Haruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila ringkan igara saketur tobat wis asuwene nggonku goleki marang ugiane Sang Bratasena lah kok urung tinemu ing sedya. Duh dewa apa kang kudu tak lakoni dewa?
Semareka manguswa reh ambrengeng kadi karunaning kaswase ling marga amalatkung risang gondo wastratmaja kaya wis rati nemu pepajaring lampah sangarimbi tansah sungkawa penggalira nanging datan kembu nggenira ngetapaken sedya daup kalian Bratasena jumangkah mangitan parane kaelekaning lelakon jumangkah dereng antos tebih langkaira pinanggih kelawan hugianira sang Bratasena. Permara remang uswaya ngambrang kati karonaning kaswase aneng marga amalakung risang gondo wastratmaja lang lalu angulati surya angrangsang waya Raden wah tulungono wah jlamprong konde babuku kembar aku tulungono Tobat Raden. wah suwe ana wong wadon sing nyaketi marang Bratasena sawa Tobat. Tepan-tepangaken kemawon kula arimbe Raden. Raden Bratasena. Kula mirang menapa ingkang dados sumpah prasapa panjenengan nalika ketaman Aji Jalasutra. Panjenengan ngendika sinten kemawon ingkang saged paring pitulungan menawi jalar badhe dipun anggap sedulur menawi wadon badhe dipundhut garwa. Menapa menika leres Raden? wah yo bener mul aku gek tang tulungono wah tulungono aku arimpi Inggih Raden. Ampun ngantos lincating janji lho Raden. wah yo mula kagak aku tulungono Inggih. Tobat Raden.
Negrapala kang tumingal Perang sampuk kang samyong ngatali Lero dadet wela tenggoto Dayang gong manguncang nidi Bencang sang adi Latinya ngatali wuwus anak kungger Bratasena ana apa kok mlayu-mlayu kaya mengono anakku Bratasena nger Kang Mas wonten menapa melajar Kang Mas wah ngunde babuku unta kakangku jlamprok sakjroning aku ketaman aji-ajining buta kang mapan ing Wonomarta. Wah, aku sumpah prasupenta ana sing bisa mbantu marang aku. Yen lanang tak dadekke sedulur yen wadon bakal tak pek bojo. Wah, nanging denemune malah sing bantu. Sing bantu marang Bratasena buta adon. Wah, gila nih. Raden Bratasena. Wah. Tobat Raden. Iki sapa? Ana wujuding raseksi. Tumeka ana ing papan kene. Ana apa? Tobat. Sang Dewi, kula menika arimbe ingkang anggadhahi raos linuwe kaliyan Raden Bratasena. Raos linuwih kang kados pundi Dewi kang kaya ngapa arimbi Kula anggadhahi raos tresna lan gandrung kaliyan Bratasena. Kula para paduka mangertos kaliyan ugianipun Raden Bratasena. Engko dhisik to, Arimbi. Sadurunge kowe ngerti dununge Bratasena. Sepira gedene rasa tresnamu marang Bratasena, Arimbi? Tobat kula menika sampun trima nilaraken praja kula kagem ngupadi dunungipun Bratasena. Kula dipun anggep laku citra dhateng para sedherek kula pringgondani amargi kula tresna kaliyan Raden Bratasena. Lan sampun jajah desa Milangkori ngupadi Raden Bratasena. Prasasat kula sampun anggadhahi pangucap yen to boten saged pikantuk lan boten rabi kaliyan Raden Bratasena. Kula trima pejabat tobat timbang ora rabi karo Bratasena. Ayo tenan kowe, Arimbi. Arjuna undangan kakangmu Bratasena Arjuna. Nono ninggih sendika Kanjeng Ibu. Arjuna Kados pundi? metu kene. Oh, metu medal mriko. Iki apa ta iki? Kakang Mas Bratasena. Wah, wedi wikato mangopo. Kowe iki ngapa lho kowe iki? Ngomong kok wong gedene semono kok ndelik ning ngisor meja. Wah.
Wanyundul meja tenan wong gedene semono kok. Apa Permati? Kakang Mas nggo mriko nggo Oga ora Arimbi wedeni. kalih kula kok nggo. Oga peken. Ora sudi. Yakin Iya peken. tenane Lan oga. rugi lho. Gilani. Kaya ora ana liyane. Rugi lho mengke. Jane iki ana apa ta iki? Lho, Wah, ayune. niki sinten, Ndara? Arimbi Arimbi niku sinten? maune raseksi tak sabda dadi ayu. Niki. Oh. Wah, ayu tenan. Yakin ora gelem? Gah. Tak peke ya. Wah, peken. Gah. Ambangane golek ngalon jono ra ya tak peke bae. Wah, ayune kaya ngene. Widodari. Kakang Mas mboten kepo. Oh, kepo ya apa? Nggo mriko nggo Ah, tenan aku. Gila tenan aku. pun to mriko mawon. Getun ndara jenengan nek mboten ningali. Nggo to mriko. Gah. Menika dawuh Ibu Kunti. Gah. Wegah. Gila. Wis to ayo tarana percaya aku. Ora bayar apa piye kowe iki? Diuyak-uyak. Kene. Angele ora umum. Gah, tenan aku ora nyeneng-nyeneng tangan. Ora diceneng ora metu, ayo. Ayo. Dimatke. Karo bendarane kon kematke. Iki sopo? Sopo? Sopo iki mati? Yakin mboten purun. Wah, iki sopo? Yakin mboten purun. Sopo pura-pura purun? Nek ngene iki ya aku ya. Menika Arimbi Kakang Mas. Ora mungkin Arimbi buta bringis medeni ya. Yakin Kunti babuku. Piye Bratasena? Kaya Arimbi tenan podo. Iya. Kae Arimbi tenan. Kok dadi ayu? Tak sabda pancen gedhe tenan rasa tresnane Arimbi marang kowe. Mula ayu tenan Arimbi. Wah. Permati. Oh, jatahe kakange kok. Oh, wis ana. Wah, mudur. Arimbi. Ngapa lho sampeyan niku? Oh, Bagong menapa? Cerewet. Jare ora gelem tak peke. Minggat. Nek wis ngene iki wedi tenan ya. Minggat tenan aku. Tak peke ndara. Waduh. Walah ya barang bagus nek ora. Do rebutan LC apa piye? Wah, Semar Lampene bosok. Kok ketoke apik Kok rame-rame? Kok ketoke apik to ki? Wah, iki Arimbi. Inggih, Raden. Wah, ayu tenan kowe. Arimbi bojoku tenan nek iki.
Wah, katon indah paras manis sumlat guyumu. Nek ngene iki wis ganteng urung aku ya. Gayu Arimbi kira-kira iso ora ya aku ya. Bagong ora sembrono kuwi klambiku. Masalahe dipepe sak nggon-nggon. Teles kae tanggo, biasane ya teles tanggo. Wah, nek kaya ngene iki ya sapa sing ora gelem? Wah, sesune ora usah malik buta ya. Inggih, Dimas. Nek ora gelem aku gelem. Wah, kowe kok melu-melu ki ya ngopo? Aku ya ingin. Kula nggih inggih Kang Mas. Wah, wis ayo to wis kek wis yo. Iki bar iki isih negara kajiwan barang. Arimbi. Sigra kang samya tumingal prang campo samya medali lir tadet weleteng kota tanyanggung mangguncang niti Dimas kadangipun Kakang. Adikku di Dandun Wacana Parto. Anak kula lan Sedewa. Ora suwe meneh kalungguhanipun Kakang. Lan kowe kabeh bakal lengser. Amarga iki wis titi wahyane. Negara Indraprastha bakal ganti jaman. Ing maune jaman kajiman, sak mengko bakal ganti jaman nyata. Ya jamaning para manungsa. Ya ana manungsa 5. Cacahe mlebu ana ing alam kajiman. Iki ya kuwi para satriya kang bakal ngenteni marang kalungguhanku lan kowe kabeh Dimas. kula ingkang sowan sinuwun. Ana wigati apa sapu jagat sajak ana wigati kang mrayoga
Inggih, sinuwun ngaturaken katewasan. Wonten jalma manungsa ingkang damel rusak beteng alam kajiman inggih wonten ing Praja Indraprasta. Ana pira cacahe menungsa kuwi mau? Sapu jagat. Inggih. Wonten pira ya mau? Gangsal. Wonten gangsal cacahipun jaler sedaya ingkang kalih wujudipun satriya kembar. Dimas Dandun Wacana. Wis titi wancine Dimas. Wis titi wancine. Ayo padha dipapake satriya iki mau Dimas Dandun Wacana. Yudhistira ayo. Nuwun mangke Raden yen kadulu menika leres praptanipun para Pandhawa. Nun inggih Dewaji. Kula anom dwija kanggo kalian para kadang Pandhawa. Paduka menika sinten? Kula menika nun inggih ratu wonten ing Praja Indraprasta ingkang dipun babat kalian Rai Paduka. Lan wigati Pandhawa kajiman pinanggih kalian Paduka sak kadang menika boten badhe nyegat kalian laku luhuripun Paduka sak kadang. Nanging ugi kula kalian para kadang malah tartamtu badhe mapakaken pilenggahan serah negari dhateng para Pandhawa ing ngalaming manungsa. Tegesipun Paduka kados pundi Dewaji? Gandeng sak menika sampun tumiba titi wancinipun kula sak kadang serah diri. Lan Indraprasta kajiman sampun paripurna jaman kalengganipun Praja Indraprasta badhe kula papanaken dhateng Paduka sak kadang. Kula aturi nampi lan lenggaske wonten negari Indraprasta den. Bumi kuncing langit kelap katon lir gincanging ngerisang maweh kandrung Kula aturi nampi ugi pusaka praja ing kajiman nun inggih pusaka Jamus Kalimasada lan lilanana kula kalian para kadang kula ngawat-awati jagatipun Paduka sak kadang kanthi manjing wonten ing raganira Paduka sak kadang. Raden Praja Indraprasta milik para Pandhawa putra Pandhu.
Wah, patut banget. Wah. Wah. Kepranggul padha prayitna wadalah Bratasena ora patut banget duwe kelakon boyong marang Arimbi ndak jaluk bali ning Arimbi. Wah, ora ndak lilani Arimbi bali marang Pringgondani. Yen ngono kowe bakal tak katutke dosane. Aku ora nglilani bali ning Arimbi marang Pringgondani nanging aku go narima lan ora bakal bisa tanding yuda marang kowe Kakang Arimba. Yen pancen kowe ora lila marang baline Arimbi ayo pancen nyata satriya sampurnakna Arimba. Wah ora. Wah, wah. Ah, wah. Ah. Wah. Wah. Yo. Maju Bratasena. Oh.
salah kedaden geniro Arimba Bandayuda kaliyan Raden Bratasena nedya anjabel wiwitan sangsaya rinekasa Arimbang ngunduraken Sang Bratasena nedya apokal gawe kang nurasak mestine wong Bandayuda nuraka sing aja wit kang den jabel dening Bratasena merucut saking astanira tumama ana ing Arimba temah sirna marga ayo waduh mati Waladhalah Bratasena sejatine kowe uga nekanke sranaku lan kowe nekanke kasampurnanku sejatine aku nyegat marang lakumu lan njaluk bali ning Arimbiku mung tak nggo golek kasampurnaning lakuku yo ndak lilani kowe Bratasena dhaup marang Arimbi lan besok tedak turunmu kang mijil saka gua garbaning Arimbi bakal dadya ratu kang jumenengi pringgondani Bratasena.